Poro rawuh kangkung. Kangkung. Terus ngeban. Ngeban, ngeban ini ban bledos kae. Sejak umur berapa? Sejak lahir. Sejak lahir, berarti wis katek. Biasa iku. Judulnya Paseh tentang tulodo teks Pranoto Coro ya, lemojo rasa kesusu alon-alon. Aslimu dari mana? Kamu asli dari mana? Lahir di Gresik. Lahir di Gresik, gede neng? Orang tua di luar Jawa. Orang tua di? Lahir apa? Asalnya dari luar Jawa. Oh, asalnya dari luar dari luar Jawa ya. Tapi sudah lama di Jawa. Sejak umur berapa? Sejak lahir, wah berarti wis katek. Katek api. Liane nyemak, liane nyemak. Yo. Salame ra usah ra popo. Wae salam aja e kau, yo. Nun dalan nun. Para ulama, para romo kiai kang tansah dados panutan kawula tasih ingkang dados pinanggeten. Wena beten. Ya. Wena beten. Proses winya jenis sepu ingkang wono pamawas lebo-lebo ing pitutur ingkang dina beten. Wena beten. Para nopan kan menyebati kocok dan nangka minongko nangka pandang pandemi kaula tasing kang dasmu dasana para rawuh langkung kakung kanusiko mawana sutri drona twin taruna kang satu pedal yunun mata ganti lina baran kepayung dan budi rayu so hangu. Kamu aslinya kok ngerti? Sakit Malang. Malang. Dah Malang mau coba pating pecotot. Drop. Yo. Malang. Ayo coba yo. Sintanter ketro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, tamune kompak. Ayo. Nuwun kalau nuwun. Para alim ulama, para ramo kiai ingkang tansah dados panutune kawula dasi ingkang dhat kinabekten. Para sesepuh, pinisepuh ingkang wono ing pamawas. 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 Lebo ing pitutur ingkang dhat kinabekten. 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 Para pengamban pengembating projo ikan minongko pendam pandomin kawula dasi ikan dat sinus sinus darsono para rawuh kakung semoro putri redo twin taruno ikan satu dat kinumar kinum kinurmatan ganti pinambaran pepayung budirayu so mengundukkan rawuh suko syukur dumateng Gusti. Mugira ayu sabung gemati tangso kajiwa lan kasiro kasaliro gemateng kulo lan panjenengan sedaya. Keparang ana kulo cuman takut ngadeg sawan wonten ing ngarsa panjenengan sami awit ngemban jijiban dawuh saking panjenenganipun Bapak Prasetyo ingkang hamangku karsa. Kaparang kulo jejer minangka pranata adicara wonten adicara dauping kang putra kinasih nun inggih kang asesile sang kusumaning ayu Dyapuspita harum ning tias ingkang arsa kedhepan kaliyan putra bagus kang asesile sang kusumaning bagus ada putra dawa putra saking panjenenganipun Bapak Pujo Sen Tiko ingkang wijil saking gantos. Apa yang tak ada sekarang? Sakit gigi. Alah ni. Putra saking panjenengan pun Bapak Pujo Sentika ingkang mijil saking Tlatah Kartasura. Tlatah ora Tlatah. Tlatah Kartasura hadi ningrat. Para ya, diwaca iku teks apa pambiwara, jajal karek maca ya.
Nuwun kawula nuwun para alim ulama, para romo kiai ingkang tansah dados panuntune kawula dasi ingkang dahat kinabekten. Para sesepuh pinesepuh ingkang ana ing pamawas lebdo ing pamawas ora pamawas. Pamawas lebdo ing pitutur ingkang dahat kinabekten. Ojo kalem. Para pangemban pangembating projo ingkang minangka padam pandam pandoming kawula dasi ingkang dahat sinu darsono para rawuh kangkung kangkung para rawuh kakung sumawana putri para rawuh kakung sumawana putri reda tuwe karuna ingkang satuhun dahat kinurmatan kinurmatan kanthi linam barang pepayung budi rayu saha hangu jukaken raos suka syukur dumateng Gusti mugi rahayu sagung dumati tansah kajiwa lan kasarino dumateng kula lan panjenengan sedaya. Keparengan kula keparengo kula dumantaka ngadeg suwon wonten ing ngarsa sowan wonten ing ngarsa panjenengan sami awit ngembani ban bledos ae. Ngembar jadi bahan tawo saking panjenenganipun Bapak Prasetyo ingkang mangku kersa. Kalem. Kepareng kula jejer minangka pinata panata adicara wonten adicara Dauping Kang Putra Kinasih Nun inggih Kang Asasile Sang Kusumaning Ayudya Puspita Haruming Tias ingkang arsa kadhaupaken kalian putra Bagus Kang Asasile Sang Kusumaning Bagus Arga Putra Dewa. Putra saking panjenengan sangipun Bapa Pujo Sentika ingkang midhil saking tlata Latah Ratunutuh. Latah Katarsuro Hadiningrat. Para rawuh kakung saha putri ingkang dahat kinurmatan. Sumangga adicara siang punika kita bika kanthi wawasan basmala. Kita bika kanthi wawasan basmala sesarengan. Terus tuma paking adicara salajengipun wawasan ayat suci Al-Qur'an dumateng ingkang kajibah kula dumateng. Ayo lanjut. Mekaten uman damging dawu luhum. Mekaten ngumandanging dawuh-dawuh luhung sing genah sing alon. Mekaten ngumandanging dawuh-dawuh luhung Sang Gusti ingkang saking ora Sang Gusti. Saking Gusti ingkang urbeng dumadi ingkang kasrat wonten ing kitab suci Al-Qur'an. Mugi sabda anambahi iman lan takwa ing dumateng Gusti ingkang Maha Wikan. Salajengipun nanti adicara madya atur pang bagya haja dumateng Bapak Haja Waskita ingkang minangka sesuli kang amengku gati sasana pangandikan kula aturaken. Terus tatas titis prantasi tan ana kang kacicir sadaya dawuh pangandikanipun sulit pangandikan saking Bapak Prasetyo ingkang amengku gati nun inggih Bapak Haja Waskita kula namung saged ngandharaken sugeng lenggah malih kanthi suka mardikaning mana tumapa adicara
Salah jengipun nun. Salah jengipun itu salah. Salah. Salah jengipun nun inggih atur pasrai sang pinanggaten kang pinanganten pinanggaten. Pinanganten kakung. Dumateng Bapak Wisnu tunalat ingkang tinulat inulat ingkang minangka sesulit saking kadang kebesan nun inggih Bapak Pujo Sentika Sakula Wangsa dalasan para pangambyonge pinanganten pinanganten pangambyonge pinanganten pinanganten saking latah kata suruh adiningrat sesono pangandikan kula aturaken paripurnom kirabe sri penganten keparengo kula ngaturi para-para ingkang mangke kula sebat asmanipun keparengan jumeneng jajar kalian sri penganten badhe kapundhut putus sarengan pinanganten kekalih sajak sampun dumugi purnaning adicara kangge sanggune lampah sangune sangune lampah tri atmojo kekalih anggenipun ambyur ing samudraning bebrayan muri pikantuk berkah rahmat saha hidayahipun Gusti kang murbeng dadat keparengan kunjuk dumateng Romo Kyai Muhammad Aziz mingwarsani panjurugging donga sasana pangandikan kula aturaken mugi kanthi panjurugging dungan kalawau sabda ugi sumramba dumateng kita daya saengga taca tansah pinaringan pangbayu maning Gusti Allah saengga sapuripurnane saengga sapu saengga saparipurnane yo saengga sapu saparipurnane saengga saparipurnane panggalian punika mangke kula dolo panjenengan sami dalah dalah panjenengan sami taca binanjar wilujeng Bagas Waras boten irang sawiji punapa amin amin lan sumangga adicara menika kita pungkasi sesarengan kanthi atur hamdala sesarengan yes wasana saking kula minangka pranata cara menawi boten irang trapsila irang tujuh prana kula taca nyadong duka saha sing lumun duka saha sing lumun turing samudra pang ah, sama.